marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani suwarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu betya gedhe ganjarane. Evi, Lis, Neng Rom, Mufa, joget. Mak, ngadeg mak. Aduh Rama ibu ngapuranen aku sakehing salah lan luputku tak rumangsani aku duweni dosa nganti seprene isih krasa ning dodo rino wengi ralali tansah ndedonga memuji marang kang kuwasa mugi enggal entuk paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya. Om Del nganti ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali nganti ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali suwarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kala cuci gedhe ganjarane. Lestari memang untuk Anda. Si Guneng panuwun pepinten dumateng sedaya kru Sri Lestari tanpa panjenengan ora rame lek. Rama ibu ngapuranen aku sakehing salah lan luputku tak rumangsani aku duweni dosa nganti seprene isih krasa ning dodo rino wengi ralali tansah ndedonga memuji marang kang kuwasa mugi enggal entuk paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya.
Bu. Ayo Bu. Ngendi ana lali barang Ngendi ana sing wis siji sing lali Ngendi ana lali barang Yen ngendi ana sing wis siji sing lali Suara koneng donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu gedhe gedhe kanjarane suara koneng donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu setya gedhe kanjarane. Ayo Mas Freda. Ayo.